Soleng arini rodyaryo merekutu moro. Boten ngemungaken para Madyabala wonten negari Ngastina ugi para Jawata dinten samangke hangrantu kang sarta hangentosi kawicaksanan paduka. Monggo Nyai. Kalenggan samangke kula aturi tapak asma wonten serat kekancingan Kinaryasana bukti kalameta paduka sampun kersa. Sampun kersa mangsulaken negari Ngamarata kang sarta separone negara Ngastina. Kula pinados paduka Nalendra ingkang minangka dados patuladane para ratu-ratu sanesipun ingkang tetep ing janji nuhoni janji ingkang sampun kawedhar. Lere sarto kawonten lan desing kalasaning kunden ingkang manise oh siwahing wahing ana Jodomo tabler kinetap Dukayaya siripe cocok kang mawing ongis pun ajot padoning lati Wajot padoning lati Netra kocak mundar mandir hidup nyomangala cakra Prapanam brat bak branang Kinumet marang keteng Murub dahanane Sebabipun menapa kok Nawala dipun suwek-suwek manggatekke omongi Duryudana manggatekke ucape Duryudana wonten paribasan sedumuk bathuk sendari bumi dinten samangke negara Ngamarta badhe kula kukuhi negara Ngastina badhe kula kukuhi lan mangdhawuh lawan para Pandhawa yen pengin ngrebut negara Ngamarta lan Ngastina kon nglangkahi bangkene Duryudana yen ngono Bratayuda dadi Jos saestu. Luar biasa. Sampun wigih ringa-ringa, sampun ngantos wedi. Dinten samangke paduka duweni kawibawan. Badhe asor kawibawan paduka yen badhe mangsulaken negara Ngamarta lawan Ngastina marang para Pandhawa. Tataipati kula nyuwun pamit krenah patine Ratu Ndarawati sang Duta Agung.